Bismillahirrahmanirrahim. Al-Mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi barakatihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Sittatu asya'atuh bitul a'mal. Utawi 6 perkara iku tuh bitu iso ngrusak apa sitah al a'mala ing ngamal apike awake dhewe. Dadi ana 6 perkara sing iso nglebur, sing iso ngrusak ngibadahe awake dhewe, sing iso ngrusak amal apike awake dhewe. Ya awake dhewe aja sampai sebisa mungkin menghindari 6 perkara iki. Ya. 6 perkara iki. Siji al istighalu bi uyubil khalqi. Sibuk mencari kekurangan orang lain, sibuk mencari cacat-cacate wong liya, iku ternyata iso nglebur amal ibadah awake dhewe. Nah yo ana wong iku senengane ngoreksi wong tapi ra gelem ngoreksi awake dhewe kan. Mulane ya Kanjeng Nabi kan sadurunge awake dhewe ngoreksi wong liya luwih apik ngoreksi awake dhewe kan. Ya. Mergo ya ngoreksi kekurangane wong liya iku ternyata iso nglebur dosane awake dhewe. Ngoreksi keelekane wong liya iso nglebur dosa keapiane awake dhewe. Akeh ngono ku ning tengah-tengah masyarakat iku sak pirang-pirang. Jadi koyo-koyo awake dhewe iku gak krasa. Ternyata wong iku ndang ngono ya. Lah kan biasa le bahasa ngono ku Bang ya. Wis tebang lambe koyo lah kek iki aku roh ternyata wong ku ndang ngono cah. Koyoke apik. Kok jerone kok nyimpen borok sing sakmono ambane. Koyoke iku ora krasa, koyoke iku mok biasa. Tapi ternyata iso tuh bitul akmal awake dhewe. Iso nglebur amal-amal apik sing awake dhewe lakoni. Kaya ngono ku bayane ya. Mencari kekurangan cacat-cacate wong liya bahaya. Ya dhewe sering ngono ku ning tengah-tengah masyarakat ku sering ngono kuwi. Ora mok trimo kadang kala tapi sering. Ora krasa. Dianggep wis biasa lah. Ternyata bahaya. Jadi tak diterus-terusno iso-iso awake dhewe iki entek amal ibadah awake dhewe. Entek. Goro-goro biuyu bil khalq. Goro-goro mencari kekurangan, mencari cacat-catate wong liya, ora krasa akhire amal ibadah awake dhewe kegerus. Entek. Kok tok kono karek ngowah-ngowah, ora nampa apa-apa. Lah aku ning donya ahli ibadah. Aku ning donya ahli sedekah. Aku ning donya ahli salat tahajud, salat hajat. Dudu ganjaranku kat malaikat. Itu kan diolehno lho. Lho wong ning donya sibuk istighal bi uyubil kharq entek ganjaran. Entek ganjaran. Ono tak kena Bang Yoto. Wong sing mbok
paido terus ya. Wong sing kok apa goleki cacat-cacat terus bendino kok rasane eleke mbok rasani buka-buka dan sebagainya. Itu ternyata bahaya. Qaswatul qalb, ati atos. Ati atos iku ternyata ya iso nglebur amal ngibadah awake dhewe. Mergo wong ati atos iku biasane omongane mokong ya, Pak. Angel kandhanane atos. Mergo atos dijak apik ya otomatis angel kan. Ngomong sak omong ndelekno apa iku sing dijak omongan ngono. Iku ternyata iso tuhbitul amal. Rata-rata wong nek atos atine kaku nek rata-rata nek omong ya sering gelakno atine wong liya. Mergo dhek rumangsa bener dhewe. Kandhanane yo angel, otomatis iku. Wa hubbud dunya, seneng donya iku ternyata yo iso nglebur ngamal ibadah awake dhewe. Wong kedanan donya iku ternyata iso nglebur ibadah awake dhewe. Iso nglebur ibadah awake dhewe. Kaya Korun niku sebelum didongakno Nabi Musa iku dhek iku ahli ibadah dhek Korun iku. Ahli ibadah tenan iku. Salat tau keri. Ya, jamaah gak tau keri Korun. Hebat kok oleh ibadah kan. Tapi mergo dhek miskin kan. Miskin Korun iku. Suatu saat Korun njaluk donga ning gone Nabi Musa supaya didongakno ya ben sugih kan. Ben sugih oh nabi. Ya mesti kan akeh dijabaine itu mare. Mesti dijabain kan. Dengan alasan supaya oleh ibadah iki ben anteng. Nah, ngono. Barang wis didongakno Nabi Musa Korun iki tambah bleset. tambah bleset wis salate kadang kala. Suwe-suwe belas gak salat. Dijaluki kon syukuran, terus saiki korban dikek wedhus pola ala dhewe. Wedhus sing gak ana daginge dikekno Korun ora ajar. Lho, iku mergo hubud dunya. Jadi akhirnya amal ibadah sing apik sing tau dilakoni Korun iku ilang gara-gara dhek hubud dunya. Sampai akhirnya dhek dilebno pisan karo pangeran. Kandhani gak kenek karo Nabi Musa, akhirnya Nabi Musa ndonga. Lebno pisan gak dunya-dunyane. Iku Korun ahli ibadah iku ora mau cepete-cepete Korun niku. Neh, ana cerita neh zamane Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa iku lungan. Karo ngono safarun berpergian, otomatis nggawa bekal. Nggawa bekal. Barang di tengah perjalanan istirahat. Nabi Isa sholat kan. Lah bekale Nabi Isa sak Nabi Isa selesai ibadah iku ternyata bekale Nabi Isa iki dipangan karo pendereke. Bareng ditakoki santrine iki mang sapa sing mangan rotiku gampangane kasarane ya. Gak ono sing ngaku. Gak ono sing ngaku. Gak ono sing ngaku. Mboten kula. Nah, padahal umpama ngaku yo ora apa-apa. Tetep disepuro karo Nabi Isa. Lho, salah wong iku lho.
ogah apa ku jenenge gak ngaku. Dan akhirnya dengan taktiknya Nabi Isa alaihi salam jikit krikil sak tekem cek donga Nabi Isa. Ya Allah, iki jenengan bagas emas. Sing siji dienggo bekal Nabi Isa dhewe, sing siji dikekno santri sitoke. Lah sing siji iki gak dikekno sapa-sapa. Nabi Isa tapi meneh sing rumangsa mangan rotiku kok tak kei. Akhire santri sing rumangsa mangan iku mang ngajuk nggih kula lho. Nggih Bu. Tapi kan dia wis bar bodoni kok. Lho. Wis bar bodoni, wasite bodoni Nabi pisan. Lho akhire tuh bitul amal. Nabi Isa duka. Ya padahal gawe dukane guru iku syukur apa. Bahaya. Iku. Mergo kabeh iku hubud dunya. Mulane apa wae kok hubud dunya, kedanan dunya nemen-nemen iku iso ndadekno awake dhewe iki mang tuh bitul amal. Sia-sia kok ngamale awake dhewe. Wakilatul haya sithik isine wong ra patek diisin. Iki ya iso nglebur ngamale awake dhewe ora patek diisin, omong sak omong ora isin, laku sak laku ora isin. Ora diisin, ra patek diisin mergo padahal Kanjeng Nabi dawuh al haya'u minal iman. Isin iku tandha nek wong ku duwe iman. Ya ora diisin ya iso bitul amal. Wa tulul amal iso nglebur dosa neh, iso nglebur ngamal ibadah neh. Sing nomor 5 wong sing kakean angen-angen. Menghayal. Senengane menghayal. Aku ki sedhe sakmene kok aku iso ngene. Oh, kok aku apa ku jenenge ngene, apa tuku ngene, kok aku iso tuku ngene. Akhire dadine kan wong ujung-ujunge kok dadi wong medhit banget. Ujung-ujung dadi wong medhit mergo selalu dia itu menghayal. Wis di omah jeh kurang omah neh. Tok neh. Wis di omah sitok neh jeh kurang neh. Itu di ngene neh jeh kurang neh. Iku akhire iku iso dhek yo dadi wong sing medhit. Akhire kok ya iso dadi wong sing kubudul ya. Mrembete. Wis mati yo bitul amal. Wa dzalimun la yantahi. Selalu berbuat zalim. Wong iku mang gak ana entek-enteke. Zalim oleh zalim iku tenanan. Oleh zalimi kancan tenanan. Oleh zalimi dulure tenanan, gak iso ngenteki kedzalimane. Akhire ya nglebur ngamali ngibadahi awake dhewe. Lah iki lho.